nuansa misteri menyelimuti. Di dalam mata bayanganmu menepi di angkasa. Entah berapa lama ku di sana, sehingga diriku ingin bersuara. Ku
Oh
Isin dah. Oh isin. Jan-jane kowe neng endi gelagatmu saja nyobiane atiku sujono kowe kencan karo wanita liya yo Simba terima kasih wis gak dawane lek. Wis gak dawane. Oh disembur. Jan-jane kowe neng endi gelagatmu saja nyobiane atiku sujono kowe kencan karo wanita liya. Spesial requestnya ada Nida Misari dilakukan di sini bareng Simba.
tibake iki lho, pikirane jane ngures ketoke suwe gak dikeki dhek. Oh, leno iki marayono. Sampun? Mangga. Sampun? Ora kuwi teko lerekan barang lho nyapok. Sampun masakan. Dereng. Oh, dereng. Oh, sampun, sampun. Sampun Hei! suwun. Hei! Urung. Lek jare sampun. Kapuk. Mangga lajeng. Apal apa ora to? Ora. Apa lho aku. Nek apal ki nek kono wae. Ayo. Wah, kentole. Mana apa mbok kaya apa? Kentole merempul. Dia menghina loh kalau aku gak hafal. Ya iya. Oh aslinya aku yang gak hafal. Nalikane atiku lamemen sira wong bagus. Ngisin-ngisini. Abang di syuting ya terus tegak. Mombong di syuting maksud aku ya rada ngapal-ngapal e. Mas, ini tolong di zoom. Guys, ini tolong dijadikan tolong ya guys. ini di zoom. Kok rumah saku keri to, wong tak demek ngene tok. Aku iki ndelok iki lho. Jok ngono kuwi ya, Trot. Iki lho. Simba iki. Kan. Simba ya apa artinya? Simba singa kok lho. Ngerti singa ora? Lah, niki singa. Mas aku kok singa to, Mas? Mas aku kok singa to? Asline yo yo. Sampun. Sampun.